spesial buat semuanya. Kita goyang lagi yuk. Omong kurung ngono tak jadi perkarane opo sawahmu turung kena dipacuri sukete jembrung wayahe nyemproti lampune sing abang ning rambatan ojo diterjang ini ngono tondo lampu larangan ning bekerja mengko kena tilang joget apa urip dah ana nyawane kok kebajutan si apa ketimbang ganang yen pancen bener-bener sampeyan ora tahan balik gampang jepit nolak aku yo wis weruh yen sampeyan yo kebelet ngono aku janji yen wis mari ora lali ayo anteno sing apa Wes kadung kaya ngene wes menengah kaya neng jero suah asik kok kebajutan si apa ketimbang ganyang yen pancen bener-bener sampeyan ora tahan paling gampang jepit nolak lawang mas aku yo wis weruh yen sampeyan yo kebelet ngono aku janji yen wis mari ora lali yo anteno sing apa aku gak sampai hati Pak. Aku arep ngomong jemono ngono kok gak sampai hati aku.